Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah lokasinya. Lanjutkan kedua. Ya. Oke. Lah, lambaikan tangan. Alhamdulillah barokah. Lah ini Pak Ketua juga tak syuting, malah ke syuting. Lokasinya. Malam hari menuju ke makam. Sholat isya, kita menuju ke makam. Sandalnya antri serandal. Bisa saja. Sama mana sih tem enggak? Ya nanti. Balik ketemu nih gawe dengan bisa lu kan malah bener aku ya. Salah. Ya. Jam berapa tuh paling? 10 paling? Baru tanggal live. Tomong ya. Engko dateng ki apa? Tak dokumen kok. Karo bidadari ayu-ayu ngene iki jajak bengi ya panggah ayu. Ayo piye kancaku piye? Apa resepe panggah ayu Sedina mamping pira? Murah senyum. Apa sedina mamping pira? Apa malah aku ndak anu. Malah ora mau. Pentol iki mau ya. Yang ngene lho. Mama pentol panggah bunter padha ayu-ayu lho. Piye ngene iki dulurku wedok Hiling ya. Wis tolene ndak dipikir, biasane mek ngucul-ngucul putune iki yang nguti panggang ngene iki. Mados ya niku wae. Lah ya wisan ngerti berarti ya. Aduh. Ya tak cilik. Gemes aku lek matur ngoten niku. Hah? Saya amit nggih. Tong ngendi lho? Ki anakku rese to. Seta, tiris karo kono. Sik jen iki kono. Ya, polong-longgone. Kono sik. Ya inti kene oke. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.